Enak omongi ta. Neng kayangan ki ora nampa wong kaya kowe kuwi. Kayangan ki nggon suci. Kayangan ki nggon apik, kayangan ki nggon becik ora entuk ketekan wong kaya kowe. Aja sok mbedak-bedakke wong, Mbak. Wong ngene panangalan padang menika sami. Najan kula menika kaum minoritas. Ning kula ya kudu dihargai, Mbak. Wis sakploke Covid kok saya kemayu ta. Inji. Terus areng apa? Maju wonten ing peperangan. Mungsumu nabain-bain dewa nyeraya titah. Kula mboten ajar. Ajre. Kula mboten wedi, kula mboten gigrik wuluku salombe. Upama gigrik ya mesti. Permisi, Mbak. Iki kaya Sukini. Inggih. Kowe kok andang metu meneh. Ibu-ibu-ibu, aku pengen gelut, Mbak. Aku pengen perang. Perang karo siapa? Saontene, Mbak, Lu ini uangnya geleman, Mbak. Perang karo lanang yo gelem, wedok yo gelem. Pokoknya di sini ketemu, sing gelem tak jak perang, yo tak jak perang. Aku jane isin lindui anak kowe. Metumu kok dadi kaya ngono. Mboten sangsin, Mbak. Sedih menikah disyukuri. Mereka sedih menikah. Anugerah motor piye? Kowe arep maju perang apa piye? Mungsuhe sapa, Mbak? Mungsuhe wong-wong Amarta, mungsuhe wong-wong Darawati. Edian. Gege karepe Sahara. Kula wonten dawuh, Mbak. Prajurit sing tak demat-demat iki menggowe. Kowe iki ganas di peperangan, hangat di pelukan. Simbah yo ameng wonten tombang kula marahi sing lho. Lha nek nek jenengan ngendika kaya ngono iki terus kula niku selerane selera tuwa. Wega kula nek selera tuwa ya mah. Ya ming bangane ora ana menungsa, ora ana menungsa cengelmu. Wong tua kudu nek kira ana menungsa. Arep maju perang ora? Mungsuhe sinten, Mbah? Wah, kowe nek bengesan ngono ayu tenan ya ming brengosmu iki keroken. Wong brengose ketel kok suarane wedok. Ya ampun yang penting servisnya dong, Mbah. Kan breng. Ya ampun. Iki brengose luwih saka aku. Sapa, Mas? Sediaki. Suarane gede banget ya ampun. Hadi tatakane jenenge sapa muni? Setyogi. Jenenge sapa muni? Setyogi. Suarane gede banget ya ampun. Biasane nek suarane gede iki piyaline gagah perkosa. Aku suka, Mas. Aduh. Disikut. Arep ngopo kowe? Jenengmu sapa? Widyasari. Kowe iki lanang apa wedok? Aku manut, Mas. Aku nek ketemu wong ganteng dadi wedok. Nek ketemu wong ayu dadi lanang. Aku olron, Mas. Olron. Kadal. Ya ampun aku latah elek, ya ampun latah aku. Wah. Tenan to, aku nek muni latah mesti digegu to ya ampun, rasen ora digegu to. Aku isin rasen mau. Wah, Antasena asu. Ngapusi aku. Ya ampun, Raden gagah banget. Ya ampun. Meneng wae Raden. Ya ampun, gagah banget. Gagah tenan. Selfie Raden. Kowe arep maju perang apa piye? Mungsuhe sapa, Mbak?
mungsuhe wong-wong Amarta, mungsuhe wong-wong Darawati. Edian, edian. Gege karepe dhewe. Prajurit padha bubar mawut tanpa iso dikukup. Kaya sampah dikukup. Amasra Merata Jaya Merata Imbang yen padha-padha. Halo, halo. Sapa sing isih ketok? Ya ampun, sapa sing arep musuh karo Sukini? Ini nek lawan jenenge Sukono nek ben iki jenenge Sukini. Jenenge Raden Sencaki. Sapa, Mbak? Sencaki. Raden Sencaki. Aduh, ngalake prajurit sing wis kalah karo kowe. Ya aku kalahno, ayo. Iso ora ngalake aku, ayo. Aja dupe wujude kaya ngene tak cekel tanganmu loro. Loro kabeh tak cekeli. Bar kuwi tak ngopo ae Mas bengok-bengok iki ngopo ya ampun ora bengok-bengok. Mribene tanggane wis dosare kabeh. Su Prakuto. Ratu ditokke kaya ngene iki. Monggo dirapi, rapi ndasmu iki. Wah, ra tatanan kok ra ndek. Tata krama ra ndek ganggu. Bala dewa ratu gong binatara tiyang agung jagat ana sing kembar. Meng ditokke menungsa kaya ngene iki. Sapa kowe? Sukime, Mas. Sampean? Bala dewa. Ya ampun, bala dewa. Yo. Ratu ngendi, Mas? Ratu Manduro. Panjenengan lenggah dampar kula ingkang nyembah. Tak sembah, tak sembah. Wah, iki piye lar kok ngladen iki piye iki? Sembah-sembah piye? Panjenengan lenggah dampar kula. Kowe iki wedok ora lanang ora kok perang. Ya ampun, dimake brengose. Dimake brengose. Ngetapel lho, Mas. Iki brengose ketel lho, urung rambutku ketel kabeh lho, Mas. Tak dudu liyane apa? Moh. Griseni ora. Amos ora merata aja, merata imbang yen padha-padha. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati? Ya ampun, mosok perang nganti mati. Nek wis lemes ya wis, Mas, rasane nganti mati. Nek wis ngene iki ra iso obah, ya leren. Nganti mati ya ampun, perang masa nganti mati Mas iki lho. Mas Patih iki lho. Asmi brengose cilik cici. Ya ampun deg-degan atiku. Apa aku jatuh cinta ya, Mas? Kowe iki lanang. Asmi notok.